gegek sadulita mel sastra aku sastra patri dengkulmu ora padha ngoten patri menggalih ya nek Kresna tenan nek udu wah wis kebacut meneke pustaka Jamus Klimasada jebul diwenehke Kresna palsu wah Pandhawa kapitunan sinuwun maning jajalan sukertaning bawana iblis lanat Petro Kanombala ngandera kowe iki senengane gawe masalah apa Ines ngene iki piye aku meh ngomong kok nek ana sing nesu ya tandang ana kamu jenenge kurang tanggung jawab wis gawe wangsuli Petro Kanombala kowe tibali nata Mandura Prabu Baladewa ora wangsulan nggih wonten dawuh sinuwun wonten dawuh kowe ngerti ora? Yai Prabu Kresna kuwi sapa? Sinuwun Ndarawati nggih Sinuwun Ndarawati. Kuwi apaku? Lho adimu. Rai sampean. Lah kok dadi adimu Bagong dilangap-langap ucape nyerwentek kaya bedet Sepundhawa Tegalan. Drewi kaya grojokan ucape. Endah-endah yen batur gedipal 17. Wong elek nyolok mripat. Mong kere mula ucape ora nganggo dipetung. Apa ucape iki nglarani marang penggali Kyai Prabu Ndarawati apa ora? Kuwi kudune Bagong ngerti. Wong gerang tuwa darani dunungke. Dadi kula lho, Bagong lho. Muni piye kuwi, Tru? Muni piye kuwi? Kowe dunekke wong tuwa dadak didunungke. Terus kowe ora wangsulan. Sing dunek-unekke dudu aku kok. Aku apamu? Kowe adikku. Kudune kowe mbelani aku, kowe goblok kowe. Wis dibelani kaya ngene kok adine dunek-unekke meneng wae. Sing tau nekke Sinuwun Ndarawati nek kakangne tenan iki kaya ngono kuwi lho Prabu Baladewa adine dunekke Baladewane nesu aku dunekke wong kere wong gedibal wong tuwa dadak didunungke kowe kakangku asli kok meneng wae iki kakang model piye kowe wis ngerti aku ora melu mau truk yo tak bilani aja kuwatir tak bilani ning kok sikik ki golek momen sing supaya aku iso nesu. Aku wis dunek kono ora nesu. Goblok banget ya. Petro, nun. Aku ora trima. Tantrimanipun Sur Mandura keparingipun Bagong wis wani karo Prabu Ndarawati, padha karo Bagong wani karo Nata Mandura Prabu Baladewa. Aku ora nrimake yen Bagong isih ana kene. Tetep aku ora bakal trima. Bagong kudu njaluk ngapura karo Yai Prabu Kresna. Gong kowe njaluk ngapura Sinuwun Prabu Ndarawati. Lho, sing kaune-uneke meneng wae kok kono geger ki ngopo? Hah? Aku ora ngune-uneke kono kok. Nek aku kakangne Yai Prabu Ndarawati, wis ngerti. Kene minggat kono ora dadi manan kowe. Ditantang kok meneng wae kaya cah jirah. Wis tekan kene kok ndal didunek-uneke kok kremah-kremih. Dekno nang omah bojone dikeplaki. Nang musa wong lanang wah. Pakake macan pisan. Kok ning ngancam kok pakake macan lu golek macan endi ora. Ngene Baladewa, lho. Ora basa karo aku. Lho, ora basa ora apa-apa tuwa Bagong mbangane sampean. Ngono, tuwa aku karo sampean, mula aku ora basa karo sampean ki ora masalah. Apa to sababe kula basane karo sampean? Mergo sampean kuwi ratu. Nek sampean iku padha-padha menuksane kaya Bagong, derajate padha. Kowe sing kudune basa karo aku. Gong, sabar, Gong. Gong, sabar, Gong. Kowe lah tak dupak cangkemmu lho kowe. Iki wis dadi kok dadak cewek. Sabar, sabar. Sabar dodo ayam goreng. Ngomong antel tenan kowe. Ya ngono kowe wani karo aku. Lho, biyen wani saiki wani. Aku ratu, wis ngerti. Kowe dadi ratu ki mergo tak coblos. Nek kowe ora tak coblos kowe ora dadi ratu kowe. Kowe mara ning nggon aku, gok ngaku tulungono. Aku kurang swara 14. Ora, kelingan ora. Sok kene tak nehi cakruk, nyatane ndi semprene tok bangun kowe ora. Kaya ngono kok ratu
watu. Ngene ngono Mas, sampeyan iso dadi nganggo sandangan teng glebekan ngono kuwi mergo kawula cilik ngene iki. Mula aja sok ngendhek karo kawula cilik. Aja sok kowe ngidak cengelek kawula cilik. Kowe aja ngeceh karo kawula ngene iki. Kowe ngunak-unake kawula kon ngedhukke le dadi ratu apa piye? Aku nglumpukke wong ngedhukke kowe ora ana trung kedheping tetra glindeng saka kursimu kowe. Aku malah tratapan, Gong. Aja ngono kuwi le. Gong, wong kandhane nyayal wis ngawur. Oh, sorry ayo. Sorry ayo saking mangkele kaya penyakit. Kowe bali. Nun, kowe bali. Kula bali purun ning bareng karo Pandhawa 5 mundi pustaka Jamus Myang Jimat kelima sada. Nek ora bareng karo pustaka Jamus kelima sada karo para Pandhawa, Taunana Windanana Bagong ndak akan mungkin pulang ke rumah. Kagak Nesu omongane campur bawur. Ora bakal bali. Lho, yen ngono kowe wani karo Baladewa. Lho. Kula niku mboten ajeng wani karo sampean. Sampean niku Nalendra, wajibe kula ajeni. Ning nuwun sewu nggih Mas. Teng tanah Jawa niku wis ditulis karo para pinter, ditulis karo para pinisepuh, diserat karo para kiai, diserat karo ulah agama. Nek kepengin diajeni ngajenono. Nek kepengin disembah nyembah. Nek kepengin di tata kramani ya tata krama karo sak pepadane. Ning nuwun sewu, sampean wau ngajeni kula napa? Sampean wau tata krama kalih kula napa? Monggo nek didelok umure tuwa Bagong, sampean ngunekke kula gedhi bal 17, wong elek kelok mripat mung kere. Mas, sandangan iku sesuk ora diukur karo sing gawe urip. Bondo donya sampean iku sesuk ora diukur karo sing gawe urip, sing diukur men kelakuan sing apik. Derajat pangkat ki ora dadi ukuran ning ngarepe sing maha kuwasa. Ngono dipengpengke. Sing dadi ukuran kuwi kelakuan apik. Arep Bagong rupane kaya ngene, mung nganggo sarung, mung nganggo kathok suwek. Sampeyan nganggo busana keprabon ning iso sesuk waktu di sana sampeyan tak nggo ancek-ancek mlebu swarga. Sampeyan sing tak ndlepke ning neraka. Mergo sampeyan duwe derajat pangkat dienggo ngendak wong sing ora duwe kaya ngene iki. Penyakit. Manusia macam apa kamu? Manusia macam-macam ya. Koko Prabu sampun. Koko Prabu sampun mangke mindak mboten kan Gusti, aku ora trimo. Iki ning karepe piyayake aku diundang karo Bagong, malah diundhomono karo Bagong. Kowe saiki bali kono karo bapakmu. Kowe bali kono karo bapakmu. Bapakmu ki wong kere, bapakmu ki gedhi bal 17. Wong bapakmu ki wong elek nyolok mripat. Bapakmu ki men batur arep bangun kayangan ki sing guragat apa? Bapakmu wong ora gablek apa-apa. Kon ngilo karo gitoke, kon ngilo karo cengele Semar. Duwe gegayan bangun kayangan, cebol kaya wulan utang ngitung lintang tangi kelakone cepak wurunge. Sampeyan saya gawe mangkelku lho iki. Ki nun sewu nek aku wis ngilangi tata krama. Gong pamut ndasmu lho, Tru. Iki aku wis nesu tenan. Kowe ora nesu ya bapak dunake wong gedhi bal 17. Nek ade sing dunake kowe ora masalah. Haromae. Bapak ki metu saka omah jeboke kirik-kirike tak bleh kok. Rumangsane kok dunake karo Baladewa. Mas. Sampeyan wis kebangetan ngunekke bapakmu. Nek sampean ngunekke aku ora masalah. Nek bapak anane Bagong urip ning alam Padang ki, bapak gojek karo simbok. Nek gojek kebablasan bapak telat. Anjendel ning jero dadi Bagong. Mulane nganti kowe ngece karo bapak, siji ngece karo bapak, loro ngece karo simbokku. Wow. Tatae nyawa bol. Lho. Bol sapa? Jenengmu sapa? Baladewa Dundang, bol kok ora gelem. Kaya sing apik kok bol-bol iki jijiki ora. Aman sisan ora ngunake bapakku ora. Yen ngono kowe wani karo Baladewa, sing tak wedeni apamu? Walah dalah yo.
Menyang ngendi? Pamane moneter Kadegdayan. Manut metu jaba. Lho wis kan biyen tak tokke njaba. Nek tak tokke jero anakku kae banget. Bagong edian. Caedan ora. Kaya ngono kok do ngomongke. Ngendi? Pamane moneter Kadegdayan. Ora minggat ketiban Kyai Nenggala jeblok wetengmu. Gong, kowe meneng bae Gong. Lah kalih kula ora karo Bagong padha gedene sinun. Ayo, metu jaba Petro. Sing tantang-tantangan Bagong kok sing gelut Petruk. Nek pancen wis diset lho. Pun disetel. Kula teng dalan wau pun Kang Senan kalih si Petruk, "Tru, ngono nang kono gawe dadi geger mergo iki sediane bapak iki ora baen-baen." Terus kula mandeg kalih Petruk kalih ngombe wedang teng angkringan. Ngene wae, Tru, gandeng nek nesu ki wangun aku mbangane kowe. Ana gegeran sing nesu aku ning nek gelut kowe lho, Tru. Oh ya, siap. Ngoten niku mula niki wau janjane pun disutradarai. Oh. Karo sapa? Nggih kalih kula kalih Petruk. Iya, Bagong. Nggih. Lah terus kowe arep ngopo? Ha niki ngaten mawon, prasaja blak kotang terus terang gandul. Gandeng Petruk wis entuk mungsuh. Iya. Baladewa niku kakangne Kresna, Petruk kakangne Bagong. Pripun nek sakniki digawe kakang mungsuh kakang, adi mungsuh adi. Kok kewanen kowe? Wis pun niki pun tak tekati mudhar wis men wis. Mati kula wujuti ra apa-apa ning omah ya mung durung uyak-uyak mendring kowe kok. Esuk 2000, awan 2000. Sore 2000, entek-entekan tenan. Kon kula tinggale mudhar mawon. Lho yen kowe arep wis niat arep tekaning pati nantang Koko Prabu Kresna, apa kowe wani? Lho wani nantang ora wani temandange piye? Koko Prabu punten dawuh dipun tantang Bagong. Kowe nantang aku kok. Anak kono wani? Lho nek aku mesti wani wong aku ratu kok ditantang ora wani iki terus aku dudu ratu. Nek ngono dadi iki. Iya dadi. Nek pancen wani madhep rene, aku ngungkurke ratu dosa kualat. tak wenehi palilah, Yayi nyuwun palilah Bagong supados madhep mriki. Bagong madhep Omrono. Siap. Gayeng iki. Baladewa mungsuh Petruk, aku mungsuh Kresna. Ya mung kari tumbuk bejane sapa sing entuk kanugrahaning Gusti. Bengi iki nang kelurahan Hargamulya Kresna kalah karo Bagong. Wah, ngendi tak pasangi pamflet. Kresna KO ronde ketiga. Edan kowe. Ora edan serius iki. Wong arep gelut kok dadak guyu barang edan kowe. Ora dadi gelut nek carane ngono. Iya, Iya. wani tenan karo aku. Sing tak wedani apamu? Wah, Bagong ya cetan. Meneng ora kowe? Oh, bolok anto, Werkudara to. Ngapunten dan ngapunten. Oh, edan karo bendarane. Niki ajeng gelut. Aja wani karo Kresna. Pun to sampean meneng mawon. Werkudara meneng aja men melu tak jajali Bagong. Semangkean temen. Amen. Ya semangkean. Lho, Aku semangkean apa? nyilih pustaka Jamus Lima Sada. Arep tak tumbal. Ayo. Apa pancen negaramu ke taman pegeblok apa piye? Lho, negaraku taman pegeblok. Buktine apa? Buktine kena dibuktekake nang negara Ndarawati. Oke, ayo rono. Lho, aku lagi tekan kene sawetara. Kok dadak kembali? Aku kesel Bagong. Nah, iki ketone arep ngapusi. Ketone arep ngapusi. Wis kene wae. Kowe karepmu piye? Ngene wae. Kowe karepmu piye? Lho. Nek kowe mau nantang karo aku tak ladeni piye? Oke, ora masalah. Aku ya ora wedi karo kowe. Iya. Ayo, pancen kowe duwe kadigdayan ketokno. Oh, aku ora tau ndek kadigdayan. Aku ki kadigdayanku ping buruk. Pokoke wani ngono wae. Aku duwe pusaka. Oh, enggak ora wedi aku. Tiban senjata cakra mati kowe. Wit.
Kok nganggo cakra barang? Wong janjine ora nganggo pusaka kok. Lho, duwe pusaka kok ora digunakake iki kepiye? Tak tibani Jata Cakra kowe mati. Kowe sadurunge nibake Jata Cakra, kowe tak tubruk. Tak ingel-ingel tak tekak mati. Aku ora iso mati. Lho kok welane iki. Kok iso ora iso mati? Lho, aku duwe pusaka Sekar Wijaya Kesuma. Iki tak nggo cundhuk. Nek aku mati urip meneh. Wah, anjing. Wah, terus aku urip meneh kowe tak senjata cakra kowe mati terus tak uripke. Lho. Ya ora wong mungsuh kok duripke. Weh, ora nggo duripke barang kok ora. Waduh cilaka mongko aku iki nek ora duripke ora urip. Tenan kuwi yakin. Ora iso urip dhewe. Kowe iki wong edan, dadi ora duripke ora. Ya wis rasa perang. Lah wong kaya ngene iku aku wis apal karo kowe iki senengane gojek karo sapa-sapa tok jak gojek. Karo sapa-sapa tok jak gojek. Kurangku doro bareng tok jak gojek. Lah idan seprene urung dibalekke. Apa to? Rek. Lah. Satriya wae sing mikir rek. Wah. Nek alun-alun ketemu karo aku. Dheweke cilik rek aku. Rek gas. Tak silihi diaku ndeke. Wah, seprene disak. Wong mungsuh wong kaya ngene kok ya tok ulunge lho. Wah, Mung rek gas durus. Watu kok sesuk ancor dikai gas kompor wae. Nggo nyumet rokok murup sak raine. kula idak ndasmu. Buan arep ngamuk. Lho. Bagong aja ngamuk nang kene. Kowe metu njaba wae Bagong. Nggih ngoten mawon nggih sinuwun. Kula tak nututi Petro nggih. Iya sing ati-ati. Nggih, sampun nyuwun pamit sing ati-ati. Sampun nggih sinuwun. Iya. Kula nyuwun ngapunten ora apa-apa. Aku iki kulino gojek karo kowe. Nggih. Kula tak nututi Petro nggih. Iya sing ati-ati. Pun nggih, Den. Bu. Wah nesu. Oh, seniman kok nesu. Ora kena nesu. Wah, ya ora. Nggih, nyuwun pamit nggih. Yo sing ati-ati. Nggih, nyuwun pamit. Yo. Pun nggih, Den. Iya sing ati-ati Bagong. Ndarana kula Den nyuwun pamit. Iya Bagong sing iya Bagong sing ati-ati. Yem aku ndak pamit ya, Yem. Nggih Mas katos-atos. Heeh, wis saya lemu dilongi ling memangan. Awake bajuh tok ora. Wis ora ketok cantik. Nggih Karang Tengkraton iku antene ming jamaem terus. Aja dinggo gerak awake ya. Nggih. Ngejak aku nek gerak. Nggih. Wis ya iki sapa iki? Mbak Yu kula. Jenenge? Naminipun menika anu sinten sapa Yu? Aku Jaina. Wedok kok jenenge lanang iki. Nyemelangi iki. Sampun nggih sinuwun. Iya Bagong sing ati-ati aja kaya bocah iki. Nune nggih nyuwun pamit. Iya. Sampun sinuwun. Iya ya Bagong sing ati-ati. Pun nggih, Den. Yo sing ati-ati. Ndorku ndorane nyuwun pamit. Iya sing ati-ati. Ndrono kula dewa. Iya Bagong sing ati-ati. Pun kula tak metu lho apa? Nek ora tak andani Petro iki jan tobat tenan. Iki mongko ndak malah kriwikan dadi grojokan beguyon dadi tak. Anu kula nyuwun pamit nggih sinuwun. Iya sing ati-ati aja kaya bocah. Anu nggih karang kula niku Petro iki nek nesu wonten kae. Iya. Bingung antian kula. Mengke mesti wani karo Prabu Baladya mesti wani. Iya. Nggih. Pun nggih. Iya Bagong sing ati-ati. Sampun, Ndara. Yo. Ndara Janaka pun nggih. Yo. Nah, Zainal pamit sik ya, Nah. Iya atos-atos. Nggo kawan-kawan anu duwe nomor WA. Gadah. Ya engko WA-mu dilebokke WA aku ya. Inggih ngestaken. Heeh, engko men iso WA-WA-anan. Inggih. Pun ngoten mawon nggih ndara-ndara sedayanipun. Iya, Pak. Iya, Pak. Iya, Pak. Iya, Pak. Kula nyuwun pamit madal pasengan. Bareng. Iya sing ati-ati. Aja kaya bocah cilik. Nggih. Ana ora tak elekke
Nemerangi tenan nek Petro niku. Ora jane kowe iki bola bali arep ngopo? Wah, wis do ora tanggap. Wis pomat pamit kaya mesa dinengke wae. Mbok yo ngulungi pira 10 apa pira. Cah edan njaluk dhuwit to. Jawa niku ngoten niku. Pomat pamit wirawiri niku men disangoni. Dene ora duwe perasaan ya kebangetan. Nalindra lenggah siniwaka ora ngesak dhuwit. Waduh. Sinondrawati, aku ya ora nggawa. Aku ki nitik kreta mau tekan kene. Walah. Brandwi. Alah ru ngomong iki mau. Edan kulit-kulit banget ya. Dara sesuk neng Karang Kadempel tak paringi aja ning kene. Waduh semayane. Yang enggak 15 ora. Sing wingi dereng diwangsulke. Alah aku ya ngapura ya. Karena aku kulino ya, aku paling kendel nek ora nyaur. Cah glereng padake. Pun ngaten mawon nyuwun pamit nggih. Iya sing pun nggih. Iya. Pun nggih. Yo. Ora ngono ndak. Waduh, ngopo meneh? Dompet kula tiba. Lho, dompetmu tiba nggih. Dompet kula dawa kaya dompete canom ya lho. Lho, ning ngesak nang ndi teng mburi? Tibane nang ndi? Ah mesti teng mriki teng mriki kok. Isine apa? Werna-werna. Sertifikat BPKB, STNB. Kabeh tiba kabeh. Ana duwite ora? Ana cah cukup e. Pira? Manut. Lho. Ku ngarep njaluk kok dhuwit kok manut. Pun. Pun nggih. Kowe pangkatmu apa kowe? Kula Tumenggung. Tumenggung sapa? Ya Tumenggung Negari Ngamarta, Tumenggung Enggal. Oh. Kowe ndedhet 200 ora? Lho. Gadah iki lho. Ana asile. Lho disebut ampun. Oh, kene ta. Ah pecat kowe, ngerti aku ora? Iki ora Bagong. Abdi kinasih Ngamarta iki aku. Prabu-prabu kae ratu-ratu kae do manut karo kowe 200 kae aku. Oh nggih. Nyaur Njaluk Kresna. oh nggih wis tak kedhep. Kae Werkudara apa member kae. Ning jaba njaluki dhuwit wong sing kon nyaur aku. Wah, Bagong pancen bocah. Ana kawan sing tunggal warisan. Yayi, kula nyuwun paring dawuh, kula nyuwun pamit parengipun. Madal pasilan kula badhe menggak kamurkanipun Koko Prabu Mandura, kula semanggaken paduka Kanjeng Koko Prabu Mandura. Teko tenan wong iki, Gong. Wis takoni ora usah kuwatir. Bekti kula nggih, Den. Ya tatompo truk. Pangestuku taman ana, nggih. Pun sewu kok pasuryane ketoke kok abrit. Sajake kaya nesu kali Petruk. Terus aku tak takon karo kowe, nggih. Apa kowe wani karo Mandura iya? Sing ngendika sinten? Sing ngomong Siwa Mandura. Kowe wani karo Siwa Mandura. Ya ngono apa piye? Nek umpama kula wantun saestu pripun? Mapano lak bondo tanganku tak krincung sikilmu. Nek kula mboten wantun niku mung gawe-gawean Siwa Mandura. Kowe kudu iso ngaturake. Sebabe apa? Kudu iso kandha karo aku. Kowe wani karo Siwa Mandura padha karo kowe wani karo wong Pandhawa. Kowe ngorek-orek marang raine anak-anak Pandhawa ora bakal ilang selawase urip. Gong. Ayo le. Ayo wis tak jawil. Sik truk wetengku lara. Lara piye? Mbah iki mangan apa kok mak penjelut ngono. Waduh, sik truk. Wah, iki nek arep perang ra iso iki wetenge lara. Waduh. Ah terus piye iki? Jawa omongan sik. Nek mari tak sikate. Oh iya, iya. Diulur wektune, Truk. Iya. Nuwun sewu, Den.
Nek kula ajeng manggebuki gedhe-gedhene kula ajeng mangpateni kula niku mboten ajeng pripun-pripun. Kula mboten ajeng elak. Nek Waton Petruk salah lho. Waton Petruk luput monggo. Kula niku kawula sing tetep karo pernatan hukum negara Ngamarta. Sapa sing luput kudu dipidana. Kula niku manut. Ning nuwun sewu. Sampeyan niku nampa pelapurane Ndara Baladewa nek ana lelakon kaya ngene iki, ana masalah karo Petruk, sampeyan aja nampa sepihak. Aja nampa lapure Ndara Baladewa tok, ning Petruk mang takoni perkarane pripun, merga menika kalih mriki mesti benten. Mrika digawe-gawe versi mrika, mriki ya tak gawe-gawe versi kula, ning Petruk ora gelem gawe-gawe. Petruk jujur apa anane. Lah perkarane apa? Perkarane ngeten. Kula dikongkon bapak ajeng bangun kayangan. Truk sowana pepunden Pandhawa, boyong Pandhawa 5 cacahe mundi pustaka Jamus 5 sada. Del, kula tekan negara Ngamarta. Iya, terus tekan rika pun nonton Sinuhun Ndarawati. Sinuhun Ndarawati ngersake pustaka Jamus 5 sada, arga tumbal wadal negara Ndarawati, merga negara Ndarawati ketaman pegebluk. Lah niki cangkeme duwer niki sing ngomong. Ndarawati sing ketunggon ratu sing ketitisan dewa kok taman pegebluk niku mboten ajeng kelakon. Saya-saya sakniku akeh wong sulapan, akeh wong gawe-gawe. Ya nek Sinuhun Ndarawati tenan, nek dudu mongko nggo tumbal niku api-api ming dipendhem. Nek nganti pustaka Jamus 5 sada niku ming dipendhem kalih Sinuhun Ndarawati, tegese Pandhawa kelangan kekuatan. Bagong ngomong ngoten niku. Lah kok Sinuhun Mandura nesu. Iblis lanang anu mani jajaran sekatane bawana Petruk. Wong kere ketimbal mung melarat. Diapurmu ora ngerti tata krama. Kula dunekke kere ora apa-apa, dunekke melarat ora apa-apa, wong dasare kula ya kere tenan. Ning bareng ngancik balya kandha karo bapakmu. Bapakmu ki wong sakeng, wong ora duwe, bapakmu ki wong melarat terus bangun kayangan ki sing guragat cengele kae apa piye? Nuwun sewu. Nek nganti bapak kula dunake kaya ngoten niku mongko kula anake, nek kula ora nesu terus kula niku anak sing piye? Saniki kula tak takon karo sampeyan, nek sampeyan anake Ndara Werkudara terus kula lokke, ayo Antasena anake Werkudara. Wong dlogak-dlogok. Ora iso basa, hunah-hunuh ngalor ngidul. Aku nesu, padha aku ya nesu. Kula niku nesu merga kula niku belani bapak, ora kok nesu merga Petruk niku wani karo Sinuhun Mandura ora. Nek Sinuhun Mandura niku ngerti tata krama, ngerti unggah-ungguh, aja suwiyah-wiyah karo Semar Badranaya. Yen diukur perkara umur, tuwa Semar, wajibe wong sing luwih taruna niku ngabekti karo sing werda, ora ngune-une kaya ngono kuwi, ndak ditiru karo para kawula. Sir kula ngoten. Waduh, Truk Nun. Nek tak petu-petu kok bener kowe mbangane Siwa Mandura. Akhire panjenengan iso mikir kok ngarahke Petruk. Rada penak ya weten Petruk. Wis penak. Wis mari untut banter ora ngono. Ora. Lah ya untut piyayi ya. Juapura untut piyayi-piyayi lah. Wis rada penak, wis penak iki piye? Sikat apa piye? Kusike wis. Iku wis rampung rembuke kok sikat-sikat ora. Nyikat jubin kono. Padake ora. Truk Nun. Aku ora sida nyekel kowe. Matur nuwun Den, nek sampeyan iso nampa napa alasan kula. Ning kowe durung slamet. Maksude sing goleki kowe dudu ora ming aku. Terus Kakang Antarja, Kakang Garukaca. Goleki kula? Iya. Ajeng nyekel kowe. Saurane mesti bakal miloro karo kowe. Duh, piye, Gong? Sik migren ya aku, Truk. Kowe iki anggere ana bahaya migren wetenge lara, dobolen. Anggere muni tentrem kok waras. Aku kan listrik e. Ngono kuwi sistemku e. Sistemku ora nyengit sebenarnya. Wis pokoke ditanggung wong loro. Ora usah wedi. Ning aku wering karo kowe ya, Truk. Muling pripun? Nek kowe dikapak-kapake Kakang Garukaca aja males. Lho, aku kula ora entuk males pripun? Nek kowe lara tak tambani, nek mati tak uripke. Ngangge napa? Aku duwe banyu sumut iki digdaya, iki ampuh. Iki nek tak peres metu banyune. Iso nggo nambani wong lara, nggo nguripke wong mati. Nggih. Dadi Kakang Garukaca nek tekan kene, kowe arep dipiloro, kowe manut wae utawa kowe gawe sandiwara supaya Kakang Garukaca wedi karo kowe. Oh nggih, siap.
Ketratase kowe diantem yen nganti kowe lara tak tambani. Upama dipotol sirahmu, aku sing nguripi karo kowe. Oke, wis ngono ya. Wah, leleng iki aku. Wis ngono bae. Aku tak ambles bumi. Si. Sampeyan ambles bumi niku terus kula ling ngundang piye? Kula ora ngerti napa-napa. Si terus tak nampani spret. Ya. Bagong ki ora senengane kok ya. Kowe lak mesok. Nggih ngoten mawon, wis ngono bae aku tak ambles bumi ya. Nggih. Atos-atos ya. Ngopo Gong? Anu meng jajal kok. Engko nek ora tak undang ora mara, wong edan kok dijajal. Dijajal nek lobok barang. Lambine lah. Ayo terus semangat 45. Galuh kae genderane. Ya, ku mlebet awe-awe abang putih sang diwane ku lambang sejatine pokoke sapa sing arep gawe patine Semar utawa gawe cintrakane Semar luwe-luwe arep gawe cintrakamu terus diwaneni Ndara Antasena siap sumadya mbantu arep kowe ya ngono ya kok Kota Dian Gatotkaca tinon mapak Karkasuta tekapira Kresna Parto maneher Parto maneher saktinira ing ujaran wang-wang semunggar cita Ndara Gatotkaca iya Petro mandhap saking Dirgantara kok sajahe kesesa panjen aku goleki karo kowe nek pun ketemu aku tak takon Wangsulana nggih kowe wani karo Siwa Mandura iya Petro oh nggih ning wonten sebabe rasa kowean gunung tanpa guna yen kowe wani karo Siwa Mandura padha karo kowe ngorek-orek pasuryaning Pundenmu Pandhawa kowe mirang-mirangke Gatotkaca Petro aku isin duwe abdi kaya kowe yen kowe wani karo Siwa Mandura mula wektu dina iki gelem ora gelem ulungna tanganmu tak bondo tanganmu tak krincung sikilmu tak adepake ning Pradata Adil yen kowe bangga aja takut dosa kecandhak Gatotkaca tak potol dasmu mati dina iki Petro kok ora nganggo cakepan to menengo wae to mak teragap atiku sampeyan ngendika Petruk nek kowe bangga tak potol ndasmu mati dina iki Den kula niku wong tuwa lha niku wis tuwa kok ora ditebaske kowe tak pancal cangkemmu lho Gong iki arep sandiwara oh ya maaf sampeyan niku mestine kudune ngerti unggah-ungguh, ngerti tata krama. Upama Petruk niku manganggo pleru monggo. Ora apa-apa kula ajeng napa-napake ora apa-apa. Aja kok dibondo. Mang patene ten mriki ora apa-apa, ning tata basane sing apik. Tata basane sing apik. Lha niku wong tuwa aja. Ati kula kelara-lara. Sampeyan muni Petruk tak potol dasmu. Sampeyan biyen ora kelingan dek cilik niku sing ngomong sapa? Hatiku. Sampeyan cilik tak icek-icek. Sampeyan niku biyen jaman dijen-jen teng Kawacandra di muka sapa sing ngetutke kula?
Ora ana sing wani cecak kawat condol di muka kejaba ming Petruk mergo gedene tresna kula karo sampean. Piye, sukses to? Edane parungake saka kono kaya ketoprak itu. Ketoprak dengkulmu kuwi ora. Nangise jan jos tenan. Kowe kok iso nangis ya, Truk? Ayo iso ya sandiwara kok. Kowe iki biasane arang-arang nangis e. Kowe iki anakmu lara kowe nanggap dangdut kok. Oh, nek loro kok nanggap dangdut ora. Diandara Gatot Kaca terus pleper. Mabur mergo tak unak-unake. Nek sukmaku tekan swarga ketemu sukmane mbakmu Prabu Pandhu Petra kaes mati. Nggih batrane pun entek. Aku saka kono arep guyu ndak terani ngece. Aku arep ya. Gak sikut lho kok kowe. Anggap ora. Glodak-glodak tak kira panggung arep diteteli. Yang sesinoman ngeterke. Seprek. Apa? Seprek. Seprek. Jantem aja Kari siji. sapa? Ndara Antarja. Aku wis ngalahke loro. Wedan. Ndara Antasena karo Ndara Garukaca. Ha iki didumdil. Dumdel iki Mas Didum adil. Aku wis ngalahke loro, sing siji kowe. Waduh. Mbok aku rasah terus. Weh, nyambut sikinan gawe iso kabeh. Apa terus? Nyambut gawe siji, nyambut gawe kabeh. Aku nyambut gawe loro, kowe nyambut gawe ngalahke siji. Waduh. Ngono aku mati utama. Telek. Ku sing ngomong aku kok dadak mati utama. Mati utama milani bapak. Oh ya wis tak lakonane. Ya. Hati lho, Gong. Terus. Antarja ki ampuh banget. Hakakane Ndara Garukaca ya oleh rampuh piye? Kae putune rajane Ngula, dewane Ngula. Edian. Kowe wani Ndara Antarja merem ngampet-ambegan ula sak donya teka kabeh. Waduh. Ngeroyok aku. Heeh. Biasane pas merem pas ulane metu. Yakin aku ra goro. Ngati-ati kowe. Anggere kowe lho merem ulane metu. Nek arep mati ulane Ento. ora masalah. Wah cilaka iki, Truk. Wis pokoke ditandangi rasa wedi. Ulane werna-werna ana ula bandotan, ana ula dembung macan, ana ula kobra. Asing nang Melangi iki ula sendok. Kok iso? Wo ula sendok iki go goreng ya entek. Bakmi ya entek. Ngomong kok karo jodone ya. Ula apa? Ula porok. Ula porok kuwi nggon nyuces karo nggon nglinting bakmi ngono. Iya. Tak adepane, Truk. Ya. Wis ngalahke Antasena, ngalahke Gatot Kaca, aku ora iso ngalahke wong Surja. Antarja isen pirang bebarengan. Karung teka-teka ya, Truk. Dinteni. Biasane Ndara Antarja ki saka ngisor, Gong. Weh. Saka ngisor ora saka dhuwur. Saka ngisor. Ada kelingan aku Truk kok nek omong ngono iki. Nek Ndara Antarja ki biasane saka ngisor, aku biasane saka mburi. Jabure. Engko nak teko tak ademane ya, Truk. Ya, hati-hati kok. Keperanggul mungging ayuda bapak bawatnya bentar iro wang
Antarja? Iya, iki Bagong. Nggih, iya. Duh, gugup aku wisan. Ana napa kok dadi sampean kok mrepeki anu nomor jeneng iku napa jumeneng napa? Ketemu kali kilu. Aduh. Kula. Aku tak takon karo kowe. Mang takon ning ampun angel-angel nggih. Iya. Engko ndak bijine elek. Iya, iya. Petruk nendi? Non, Petruk nendi? oh, sampean madosi Petruk to? Iya. Truk. Goleki kowe kok. Ngene ya, Le. Piye? Maksudku aku ngaso, kowe takon karo. Nek kowe wani karo aku padha karo kowe wani karo anak dewa. Aku ya putu dewa. Aku ora wedi. Dewane dewamu dewa ula. Pak Kijo. Aku lula mbok gem percaya ora percaya pokoke lenga ula. Setan kata. Wah, setan kaya setan. Arep piye? Ayo, kowe ngejak apa? Ora minggat lega kekulong dereng bakal kayane. Wes. Wah, matinya. Aku nak gelono. Bagi ngopo? Ilang ya, Tro? Ha ilang iki goblok kaya. Tak ulung-ulung nang lemah ki ilang dhewe. Getun aku. Tiwas mempeng ngono-ngono ke. Ilang. Ndara Antarja ki iso ambles bumi. Dadi tok gulung ning isor kuwi mbleset ning jeron bumi. Ayo metu. Ayo ora krungu kaya wis bablas adoh ora. Ana aku ujek-ujekke entuk sapi teng kowe. Wong ambles bumi dipujek-pujekke entuk sapi teng kesasar ning sarean kuwi men gaduki mayit-mayit. Nesu tenan. Nesu tenan Bagong. Mangkel aku. Tak kapak-kapake ra wedi gregeten tak gulung. Wah sikep tak usak-usake. Untung dheweke ora nyembur. Tak bingkem cangkeme. Aku wis ngerti nek arep nyembur tak bingkem ora metu tak bingkem kok. Tak planet. Ah iya. Aku nomor kowe jane males lho kok. Ayo ora ngono, Tro. Kancane meng kowe. Kayak iki berat. Ora apa. Kancane meng kowe. Ah iya. Kuwi lah Gong. Apa ana? Kae sapa joget-joget kae. Wah, wong nang gadadilan ngono kok udu. Ha sing ndi to kae lho. Oh, Patih Mandura. Sapa? Praoto. Praoto ora. Karo yaene iki kaya seger. Pragoto. Ah, Pragoto. Tekan kene aja dikasih hati, Tru. Iya. Nek kira-kira ngelabrak awake dhewe diotosi wong loro. Oke. Kae dudu bendarane awake dhewe. Kae Patih Mandura katutke dosane pepundhane. Ya.